kabeh meneh urung ana dawuh saka Kanjeng Adipati. Iki do guneman apa? Ngapunten. Ngapunten, Lur. Apa sing ngetakke ning kene sini? Kowe kabeh podo eling lan Mas podo. Kira-kira ana pawongan Kang Yolo Wadi soal ke parang aku. Sendiko. Kae kok ana pawongan Kang Nyelowadi kae. Cukup ya cukup. Yo. Ayo. Yo. Woi. Woi. Ono opo ki? Ayo melaku. Ono opo ki? Ayo, ayo. Kusi. Ayo, ayo. Kusi. Lepat penopo ngantos kaulo dipun lajak dumugi papan doro sing gawe kisruk ing wong-wong kene nyuwun pangapunten doro doro ngantos piyambak keadaan kaulo nopo saged ngantos ngarani dumadang kulo kulo sagah madosi tiang tikang damel kisru samangke yen kula boten saged ngrangket ingkang gawe kisru kula sagah kula panjenengan tigas guru kula yen kowe saguh rangketan sing gawe rusuh sendika. Wis ketemu saiki sing gawe kisruh ana ing kene. Kowe ora sing gawani bocah-bocah wadon ing kene. Kowe ora usah melu karo urusanku. Ora bisa, aku duwe tanggung jawab karo Kang Adipati. Anjeng Adipati. Wonge kon rene, aku ora wedi. Prajurit iki wonge. Ah, iki bocah iki sing gawe rusuh iki. Apa? Kanjeng Adipati. Wong e kon rene. Ora. Ora iso. Ayo, ayo, mari. Ya. Jagung iki tak ngasuh dhisik. Oh, yo lek. Ayo. Ayane. Ayo. Luwih sekti. Ayo. Yo, ayo. Arep ngopo meneh? Ah, des. Aku abang jajal
senjata kuwi jajal. Senjata tuku ning pasar murah. Nek omong sing genah. Ya sekarang pancene bener to? Wis kan omong. Ramon ban. Ngayu, ngayu. Wis, aku tak terima mundur. Aku tak terima mundur sik. Awas kowe yo. Gantian saiki. Aku kowe. Aku kresku. Nyah. Wah. Ora ngumpan yo. Wah. Wis, wis kabeh. Wah mundur ae. Picek meneh teko. Saiki kuwi lawane aku. Ala gotong katmu kuwi. Aja ngremehke karo tongkatku iki. Tongkat petir. Aku tak terima kalah karo sira. Ya. Ayo kok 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 banyak. Kawan. Ayo melang, ayo lagu. Kawan. Ya. Ketemu ini. Nene. Ayo, ayo. Cepat. Ayo. Ada kirim dulu. Wes. Nggih, isruk nang kene. Rangket, leboke punjoro. Ayo, ayo. Ayo. Panjenengan niku asmane sinten? Kula Ndara boten gadah petenger. Nanging kula dipun kenal kalian. Tetenger tongkat petir. Nek wis aku dino iki tangketen sing gawe saku. Sing gawe saku. Ah, iki bocah iki sing gawe rusuhi. Ayo re, ayo meneh aku. Cepet ayo. Enak senanti meneh, ha? Ayo, ayo nang Ndara ayo. Ndara sapa? Kanjeng Adipati. Wong e kon rene. Ora, ora iso ayo melu. Ayo melu. Ayo, cepet. Yo. Wani rasa go gaman. Gedhe kabeh. Oke. Oke. Oke ae. Ono oke wes. Yo yo. Yo jam dene ono oke. Baleni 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 baleni. Yo. Behind the scene. Yo. Ah. Eh sadake. Yo. Nek wani rasa go senjata. Yo. Iya. Iya. Sendale yuk. Gimana? Yuk maju sik kaya wingi yuk kelingan to gelute. Paling Pak. Rasa. Iya no. Rasa ra apa-apa men kok tak pedote. Yuk langsung action. Dipedote. Yuk. Yuk. Si, lu, lu. Si, Pak. Ayo kae sik. Dingenake wae ngene. Pakelan pukul. Pontir. Ya tendang.
Dengkul mot. Yuk, yo, kayak entes Mas. Bagus. Ora ora ketok. Walu. Walu. Ora apa promosi. Yuk. Es, maju sik sapa? Eno sik. Yuk. Ci, ro, lu. Yo. Alon bae Pak, we. Mana Pak? Pasti enggak botak. Oh, sapa sih bae Pak, we. Ini lah weruhan sak-sak. Ayo, anu, kok miring, rono miring rene. Bengke Muhammad men sing ndo. Ji, ro, lu, sik-sik badani, badani. Di kiwo tengen uper. Yo. Yo, coba gini, yo, ji, ro, lu. Ajar kamu bicak. Bicak pakaian pola. Eh, kampak sakti. Ngapain? Ilang. Bentar lagi kok mabur, ditangkap ya. Ditangkap. Ji, lu, lu. Kampak sakti. Cek, lu. Kampak sakti. Woi, cekel. Kampak sakti. Yang penting bisa nyekel. Ngomong sih, Pak. Tak karem Pak. Oh, ah. Ayo. Mending sik wae lek. Ku senjata aku ya ora main ki, ndak. Oh iya. Ndak kung aku ya tak ngasuh di sik. Oh, ya lek. Yo. Ayo. Ayo. Lu sekti. Ayo. Yo, ayo. Lu. Ngarep ngopo meneh? Ha, des. Aku abang jajal senjata kuwi. Jajal. Senjata tuku ning pasar murah. Nek omong segene. Ya sekarang pancene bener to. Wis rasakakan omong. Lu. Rasakakan omong. Ora mung ban. Layu, layu. Wis aku tak terima mundur. Aku tak terima mundur sih. Awas kowe yo. Gantian saiki. Aku kowe. Aku kresku. Nyah. Ora mumpan yo. Nah. Wah. Wis bal. Wah mundur ae. Wong picek meneh teko. Saiki kowe lawane aku. Ora gotong katmu kuwi. Aja ngremehke karo tongkatku iki. Tongkat petir. Ya. Siap. Ya.
Wah. Iya. Wah. Wis, bapak bugi. Jare kamu iso. Ayo, diketiki. Wis. Wis kelamahanmu. Wis, aku nyelah, aku nyelah. Aku nyerah, aku nyerah. Yo, si. Aku teluk, aku teluk. Yo, teluk. Yo ditiki-tiki. Nek nganti pisan iki aku kok kalah, aku teluk ngono Pak Eko. Ji, Pak. Ditiki-tiki. Aku iki cekrian lho, Pak. Yo etok. Njuk sirong kringkel. Njuk kae maju. Tekel. Tekel. Ji, ro lu. Yo wis. Aku tak terima kalah karo sira. Huyu mot. Ha ha ha. Ya! Ayo, ayo. Ya! Ayo, kena gue, kena gue, kena gue, menyat, menyat. Melung, aja dikit-dikit ngono. Aja dikit-dikit. Wes. Gowon. Ayo melang. Ayo lagu. Gowon. Menyat. Njot temu ini. Ini. Ayo. Ayo, Emot. Ayo, ada gerik gimana lu? Ayo. Wes, wes. Wes telu aku aja dikit-dikit ngono, Mot. Ayo. Ayo, cepat. Kue kafe por eling lan mas podo. Raus. Kau siapa? Kira-kira ono kawangan kang ngelopati lapor ke deng aku. Res soan. Lari bener. Kira ono kawangan kang ngelopati. Soan ke parang aku. Aslan. Kau si kau udah dibilang juga. Panjenengan tigas guyu kula.